dari MDSRA PCGB Ansor Kabupaten Purworejo kepada beliau Bapak Kiai Ahmad Hanafi kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin wal mukarramin wa kiai ibu nyai ingkang kula kadhini yang karon simbah si Raden Nasruddin sallallahu baqa'ah syukron lana wal ummati ma'isum. Amin Allahumma amin. Ketua Ranting NU beserta Baninom nya ingkang wonten ing Saloni ingkang kula hormati Ketua Pimpinan Cabang GBI Ansor Kabupaten Purworejo beserta jajarannya, tidak lupa Al-Mukarram Pak Lurah Subur, baik korana sejarah lurah kok hadiah Fatihah yang lurah kloning di luar biasa. Pokoknya Pak Lurah sehat walafiat. Saya perangkat desa Loning dan hormati, yang saya cintai, saya banggakan, Ketua PAC terpilih all new, seluruh jajarannya, ya, dan juga tidak lupa Ranting NU, Ranting Ansor Desa Loning, dan juga seluruh tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, seluruh jamaah, sahabat-sahabat Ansor, Basel, Jalur Ansor, sekecamatan Kemiri, dan juga Ketua PAC Pinturu hadir beserta jajarannya, Ketua PAC Gebang hadir beserta jajarannya, Ketua PAC Bruno hadir walaupun belum datang, insyaallah minal hadirin walaupun online, nanti tetap membersamai kita. Hadirin awal hadirat rahimahullah, mau saking kaderisasi berteriak nek kula badhe bersolawat. Majelis zikir dan solawat. Mila solawat. Nek wau pun zikir zikrul ilm, Pak Ketua sampun ngaos. Janipun ngendikane Pak Ketua saking bidang majelis zikir dan solawat di Jalur Ansor. Ananging ketuanya anu kiai yai maneman. Ini diaturi ngaji. Dan zaman berkait kula panjenengan sedaya. Amargi Pak Habib kula mboten wonten ngaos menawi wonten para-para ingkang kawula wonten ing acara tarhim dalem menika wau Pak Ketua PAC menika tarling menika diagem dening pejabat tarawih keliling. Mila rawuh pun menika beton menapa. Mari tarhim menika tarawih silaturahim. Soalipun para putra dhateng para sepuh sedaya mila mboten menapa. Menika putra-putra panjenengan sedaya. Marang para nyuwun napa-napa. Mliginipun nyuwun berkah donga supados Ansor Basel, Jalur Ansor, sedaya kader NU, pemuda-pemudi NU tansah kerbaka Allahumma amin. Lho kita komitmen derek ketua tansah derek para kiai kanthi mugi-mugi diakoni dadi santri. Ciri khasnya santri seneng ngaji. Kula kepengin ngajak sedaya siran. Ayo sedulur ojo nglalekake wajib ngaji sak pranatane, go ngandelake iman tauhide, bagus sesangu mulya matine. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi ajani wa tadi asbat sayyidi radha
Ya khairul judi wal karami Ya khairul judi wal karami Al-Qur'an qadim sareng-sareng wahyu minul ya tanpa dinulis iso diwaca iku wajahan guru wasito tentang sebagai ing jero dodo tentang sebagai Ya Rasulullah monggo salamun alaihi ya Rabbi asyani wa daraji afataya jiradal alami ya khairul judi wal Nabi Muhammad. Tahun ini kula katimbalan kaos wonten mriki mila boten mawi kula wangsuli. Cekap singkat mawon krana boten dalam rangka ditibari. Dari menika dalam rangka sowan. Mila Mas Aan halus. Anak cekap dari panjenengan punten minangka suri saking kanca-kanca BCNDSRA Kabupaten Purworejo selaku petugas wontenipun adicara takdim wonten ing zona pira? Zona 3. Ya, Senika dawuh ketua alhamdulillah terlaksana. Matur nuwun sangat dhateng takmir Masjid Jami Ar-Rabiul Ironing Mas Aan kula minangka suwun talangatur dhateng takmir ugi sedaya masyarakat wonten ing jamaah Masjid Jami Ar-Rabiul Ironing mriki samangke kepareng nyuwun izin badhe sareng-sareng derek sowan ziarah mugi-mugi sedaya anggenipun sowan kebat barokah. Salajengipun kita saking NTSRA PCGP Ansor Kabupaten Purworejo ngajak datang sedaya kader monggo wonten ing Ramadan menika kita kuatke imane, kuatke takwane, rampung puasane. Aja pada bolong-bolong. Sing kuat imane, sing kuat takwane, muga-muga rampung puasane. Siam wal qiyam, Allahumma amin. Ya pada kumpulkan di potongan ya ayatnya minal mukminin jaringan ma'lum ya ayyuhalladzina amanu mukminin kabar insyaallah makatan sematan syukran untuk bil khair wal barokah wa najah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.